Mas Danang Wisanggeni Kalongan. Ilujeng siang Mas Danang. Selamat nonton di Tope Setia Multimedia. Dok neng lemah si solua, iku arane. Kocor
orak neng prenggondani yang topet teruk irung itu mau janji semuanya ojo balen janji yang kepatuk neng dodolo. Mangan rujak sambele cawe sejatine aku yo kepengin arep ngajak nanging turung duwe ongkos eto eto kadang sayem kadang bayem tembung butrasi yen duwe bojo sepet rasane lagi mangklung ngulon rak ditelung ngadengonku ngempet setengah mati besok kapan disiko pagi iya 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 regu regenging sasuwa parikan.